Kinten donga darepen kidung Asmaraya swargi bapa mat kaulu. Aduh Gusti keparengna unjuk atur kanuwun tanpa kelawan puja puji syukur wit nugroho kang sayekti wilujeng tan sangayon pangeran kawula nyuwun satuwun lumturing pangasami awet lerwa lawan luput kawula kirang ngabekti asring klintuh atut pakon doyan menang kawula atur puniku ing pagelaran wanci niki mugi paduka welasayun paring widodo pasugi raharjuti nampi engong Gusti kepareng kawula njo atur sagunging panuwun ingkang tanpa upami lan ugi pepuja lawan pepuji syukur awit kanugrahan kang sayekti katampi satuhu wilujeng kang tansah pangayon pangeran satuhu kawula anyuwun tunturing sih tresna samudra pangaksami karana ngalirwa kalawan tindak luput kawula sayetos sanget kirang ngabekti lan asring kawula kelintuh atut pakon yen manon samangke kawula ugi nyuwun pangayon pangrangga pagelaran wiji niki mugi paduka aparing
Widodo lan basuki satata raharja saged dinampi mangesti wro sireng yang artati lelumaning patemon wartanyo tanpa pantaran nikmati serlangen ning salulut marmanira kang sampun kuning kasat mata ing netya sumesemunipun ayam ten permanarimo mungkur maring karaman mong amalat sing yang sukmanasa mundara ring rerasan tanaris sanes tiasa sumsreping sasama sareng sanes karen ngreh ririh paramartarung santa budya susetyeng kabdi kasenta metotaman tetek sento satul saking tiase wus pranawa anarawan manusing pramana wening roh nanging kaeningan wiwaraning warna kang warit sinawruhan wengening tan samar kasari rasa arine roh rahayu ning luyut yen nono rakewan ing westi mangkono kang waskita marmoten anggayu wahyu ayu ning kasidyan ya katunggal ulah kamulyaning urip tan urip kinurepan Jati nuran ning urip nurama pepesan ning ono amung saged pireng cleret batu mulya wangsa batu lamun kang bangkit bali maring alaming lama kang luwih linuhung wit gaib kang durung wikan kang wis tamtu peteng jalare sumanjing suwaring swasana ya lebu kasiyo pengangin paran kulo yen ning kono sira kasan saya selawase awit pewarahipun wetetomo kang wis mumpuni yen maring suwung sira mung peteng tinemu tanpa tepi katemahan tujuh padang kena biaring yang rawi mawa prabowo panas kasingketan surya peteng malih ana uga sunaring sasangka nanging mung sapatarane tur mawa prabowo pun sanget asrep karasek diri yen sira mring swasana puniku amung angin anamira walu sing punang kerta lawan asli tur uga majesena buwa sunaring surya tansah parang kula lahira benjang tansah panas asrep bae nyangka tiuping bayu ngelaya mubeng di langit angin jeng tanpa satya iku arane pun karsaung singen di sira ina kaya kebakalin poten kending ing sumumnyang swasana layak lamun kang durung udak maram nang sumum kume mengku sakabeh lamun puniku sedang temputan rawatawis kang rempit kalimputan temanya nuk Warna nanggep swasana tumel alus sangling putih gadal alit lembut ngapeti jagat nanging tan ruyen tuku trimurti prita telumurti kehalusan alas tetelu tegese miring alus tetelu adem panas kalawan angin iku ananing hawa muni asalipun ingkang panas saking surya ingkang asrap saking sita resmi angin saking pranggana
tataning kang surya lintang sasi samya musungya kromang gilingan urun prabawa katrine wartadya swajaneku mongko wranganira yang widi dera maning kaanan sasining rajagung dumunung mring suwira warsa satya mungsuing ambanan sami tangkana pinisana mantuk tetep tanpa kartineki ngamot momok amung amisisa saisine jagat kabeh bumi baruna klebu noram rojol saking trimurti isine kahisinan ing asaananipun saking putri kaliputan sebetak empawatasan penuh trimurti sungguh amiseseka Trilokaya tan ana kang mirip Wirswasana pandene punika maksih kawula jadine katandha ananipun burung langgeng norang ening lan maksih darbe oblak kena suga wubuh tetep mung pangsa pirantya dadi butuh ananging kahanan jati gesang balik kang rancak jatine urip saya dene meneng ora obat nanging ingkang obat kabeh liyan ora kan anangipun burung ora sida amose lan tan rupa tan warna nanging jatinipun saben-saben ana warna penuh lawas rupane rokang sajati kalamun tanpa rupa Janani royek rawani warna rupa ora bisa warna warna tegese rupa urip satuhu dadi warna kabeh puniki tetep warnaning gesang nangise sing suwung kang warning jiwangga bulatana suwinite ane ngendi aja mudhung kewala muni ingsun ngareng tias pungun mutiananing yang kita pramahasi pewarane tan sama awarna-warna ana iku medhar ananing yang agung yaiku Cahyanto saben putih waring siri wayang tumunung ning netranira bunder nuwung lursunaring surya ndrawung aran normo kamat yen prapta antaring pati iku surem yen sirep sira palastra manmanipun yen wis surut uripipun ayo langsung ling-lingen yo silali utang ing kono ning kamulyan ana muwus sing kesang sayang diwus kawasa sing sira waring sarira ratri iya iku rasa lan pangrasanira warsa wujud ning napas tanpas tanumpus pratandane ana yen napas sira wis anis Yati sirna atmanira saking raga marmanipun yen sira yen prating uyut ayo kalayakan waswantara cupen luli Sono lawan rasa lan pangrasanira pangraseku ananing Gusti saestu kawula rasangka ya rasa lan pangrasa wis kursa juga wektet ing panunggilira sena sampun tanpa rasa pangrasa wus mulai mulanira duk sira turun dumati bali ning nora muni nora nono Menekmu wis jati kang merweng hidup yaiku pramana kang masisa ing sakalur tumunung nyong utyaka guru loka yaiku tembung arep vital makmur tandane kang nyata aning kebyaring pangeksi wis waspada ngrugung laring kalang donya yen puniku lareng sira nuli turu
yen sirna palastro mulane estine kadi mung pramana kang bisa nuntun ring swarga penek jamur amarna kang maha luhur yaiku suwara kang kuwasa murwing urip pratandane lamun sirna swaranira prateng lampus meneng ora bisa muwus sawaning pandita mejang ananing wang cidi iya angen-angen kali apa ning jero jantung cenak cenceng aja jangkung saged jeting sejo rasa pangrasa cipta sir pancamaya pancandriya kawisesa marmoyen wis prapta antaring lampus angen-angen ira lena ya mobah musik rasa sirna sirnatna mring kono bomo yakti nemu sajatine kaananmu tan susah sinetya pangus mangge sawargadi omah nikmatmu pangat salaminira wenenu jatine urip dumunung aning sulbinira papan kanikmatan yakti purwe urip saking kono sangkanira marmo besok yen wis arsa prakteng layu ing pangestinira dumunungna aning sulbi yakti mulya waluya mring urip pira tur amangku sawiring rasa sadarum mung nikmatmu pangat salamet salami lami langgeng urip mongko witing rasa mulya weneh sumro jatine Gusti kang karo Rinjang lamun sira wis parek antaring pati ana rupa kadya rupantya priyangga kang akono saking kamanung santowus saplak ora siwah amung maha cahya putih iya iku kataran mayangga seta lamun iku wis kadunung ing sirahku cipta anunggal sejak genti umanjing dadi tetep warangka mancing curiga hampir putus tanpa kang wingus tetep ing panunggaling kawula Gusti mulih mula tanpa Gusti kawula mulih wiku ngaku wikan kang amengku wis tanpa weweka benjang meh prakteng pati ana cahya seta prapta kang sasada iya iku norma karma kang satuhu urip ing manungsa wawasan aywa gumingsir puturi nentang kantoro yakti muksa kamu namung ring niat nosmo dumunung aneng ning trenggono ya cahya kang anulahi ning buwana wis langgeng kaananira malih asung tuduh anane yang agung cahya maramaya jumeneng munggung ugrane tungtung priya antar tani trilungkaya betal makmur betalmu karang katelu sing betalmu kadas sumunar prakteng pangeksi liyep kono katon ponan cahya maya anara wong warna-warna wertu munung liyep ing paningal benjang yen arsa angemasi cahya ingkang kaeksi sirup sadaya wit pinulung ing cahya ing jero jantung waluya ngayangan lus ning cahya kang sajati kang apadang gumilang tanpa wayangan langgeng wong anget beki puwana gung mulih purwanira tuturung tumuring maring ngarca padha awarna warana raga malih guru amejang jatining ilmu ing kamulanira ananing Hyang Maha Widi namung sabda gaepor ing ratwarata cayanipun kumilang kilang marawung tanpa wayangan nelahi sesining bumi ya tumurun murah rasa daya manungsa marma tentu yen prapta antaring layu ana cahya prapta
Gumilang pindo angganing Tirta mungwing renumbu amoyo-moyo Yan puniku ciptanen katya sawujud Kawan sabdanira Kang sesenden samadyaning Ngenang toyang tiwaluya sampurna Mulya wangsul mring asali ratu tungguhun Sabda gaib babar Bali angebeki bumi Seribu warna pebak bangkit megat nyawa Wirayate para wiku kang turung rut jatining kahanan jati kaya kang kawah yeng ayun kabeh datang ana sisih bener wus ning raga manggon sabab iku kabeh wonten ning yang agung muni durung dumati ya keketraketan kumpul paliket nukat gaib yayah tunggil sawiyos Katyangan ingkang swasana lan suwung Munggal rasa siji reni jatine yuwa swasaneku kang manuk smajroning diri katarik tur murweng raos rasanira yayang nawar saluput kinamat sing nikmat neki kamot kang swasana katut kahanane kang sajati ning maniwa ing sawiyos iya iku purnaning yang maha agung amat ning titah sakalir saking kalarate kurut kekat ning maning gemuli kumulit ngamuli kosong tan antara kang suwung mulya kumatut kasrek panas lan srepipun katut kang swasana kusik kumaring ngetri sutengsi wis kasat moto sayektos karsaning yang kanyatan dadi wujud ingkang jabang bayi warna tot yang api jalu lawan kang swasana maksih aning dadi pirantos pirantining manungsa kang alus-alus lestari manuk semeng diri ananging pakartinipun swasana manut piranti kang awadhak urat ing wong kasaning yang pinerang dadi trijujuru kocat ing hidayah jati amananging pakartinipun swasana manging dadi tirta maya ning jero panon iya aran tirta mata kamandanu patikane banyu urip loro jroning jaja kasbut ing daerah so sisi jejantung ing jero kotong mung swasana ing riku manuk ning suwung ripandungan den wastani bale pawitra puniku mesi manimo diwati ya isi swasana kotong amang sulit pakatine kang mandanu tansah amitra wing diri nurut ing darah lan bayu kang tarakumat kosik angebut swasana dados iya iku bebasane prolinangkung lawan swasana ing jawi dadi tetalining hidup bangsa santi nyamastani sakada ing pujining roh karo cen kalamun kabeh tinutur lir layang hidayah jati ringkase swasana mau kaning jroning raga dadi piranti kang alus yaktos kang ning luhur dadi cahya pramaneku mangkupan pancandriya nuli panca bisa ngambung rungu bisa nyara lan mangeksi kang aneng tengah kawaos iya dadi pancamaya kang amangku rasa pangrasa cipta sir bangkit ngangit ngira nuju nyono nyoba tuwin swasana kang aneng isor Wasa mangku panca asmara ya iku witing kasengsem saresmi saking pancandriya tumrun luksming panca maya terus mring pancasmara mangku raos ran asmara turita ping kalihipun asmara tantra kaping 3 kapat asmara cipteku dadine waring saresmi asmara kamaca katriyos
kabeh mongko koloran tiraya ngagung swasana kang ning Jawi dadi kahanan sawegung tejo kuwung kilatate caleret jalotorwor mega mendung ampa-ampa kuntur ketuk bayu bodro angin-angin amun-amun dalu pulung kabeh saisining langit swasana kang dados-dados bumi banyu mreksa kumoko lumung sarupane kang kumelip kang kumrebut kang rumbyung tan liyan swasana kang dadi tuhu swasana kuwaos tetep dadi wakiling kang moho agung kawasa muwing sakalir mamopro guru tantarwo ananing kahanan jati swasana kang salin anggon nuli padha den anggep kang moho agung pinangan pinundi pundi kaya kang kawah ing pucung tanggo yen iku trimurti salin ku salin lelagon salin asma lan salin pangasanipun lamun manuk swing ming cacing yakti mung mangkarat mulur yen manuk sming walang kangkit ngiter maletik mancolok yen manjing wong bisa nganggit bisa ngitung terkadang bisa udani maring sajatining hidup wong sangkan parani urip pangrakiting reh tangkeron marmaniro kabeh panganggeping guru kang padha mangeran maring rasa pangrasa cahyanung mangran ming pramana duwen mangran swara cipteng batos kaya ingkang kawahya ing sekar pucung sayekti benjang manjing ming swasana muring suwung arsa mung simaring endi ngarsa wuring dhuwur wingisor Jopo jero kaepekan ing swasana senadyan kang ngelmi iya manuk sing ring suwung ngawur ing kawang towang ora beda lawan ingkang ahli ilmu kalamun ora waspada nulunging kaanan jati sajati ning urip pira kanggo sawur tanpi saksi yang ratri sajroning kita kasebut otot kulu punika yakti Gusti ragetan tandanipun direwus awor sarasa rasa sajroning urip urip ingkang mawa jiwane ramangka warna jati ning urip yakti tekang nyawa noranwara noranggondo norandulu noramuno tan ngandika tanpa rasa pangrasa amung nang ening diatmika nang kaanan-ananira pribadi nanging kabeh kang katuru apan wis kauningan kang karungu wis kabiasa ing yang agung kang kaambu wis kabondo kang nyara kasatra yakti kang angrasa wis arasan tansah amireng lan angawuningi Gusti iku jembar agung uninga saniskara ora samar yo nukat milik kang kaipiku liring wiji bebingitan sumingit rasane nanging pilih kang uninga lamun ora lawan pitutuh jati tinengeran jroning tembung kang kena kaya ngapa ananira samar kang kena kinayuh yen ora lan wahyuning yang ananging wujude mesti lire wajib wujud pira yo aran datang ana nyawa urip tanpa jiwanipun mung kaya prabawanya anuripe sesining buwana agung nanging bisa karya obah uripe alam
kekalih bisa urip rong panggonan lirik urip ning alam agung kabeh mung pribadinipun ing kene kono ana iya kono kene tan ana nyakutu mung sawiji ora owah langgeng ing salami lami ono sasmiteni renjang menyang kita taman kakekat wit nitaken urip iku minangka buka mula tuwuh ana ing alam kung lewang lewong ing jaman kang langgeng mula tegese gesang sejati tumuwuh aneng tuwana yonduk macih wangu wong sonya ruri suwung ing salaminipun aneng kahanan kita lapuniku latono kanken kapangguh takokno mring probandhita kang pundhuh pindhaning pati prantine kang wis sampurna ing pangawruh tansah marwa ring diri kang ngalingi wis kadulur ngelatan kalamatan ruhing prana pambukan ing kang kaliru truliyat layat karasa saking prana pranawa ana mung kubudya semedi malatining ing pinekung muni sajroning kitab mati sadurunge mati puniku liring mati jroning gesang iya gesang jroning pati kang mangkono sayektinya pilih jalma kang bangkit anglakoni saking yang sakalangkung kamon turung ekas panegesen karentet sayekti takut hewat dene kena uga kinulang mure lante dene tapur weng pangerah raharan sesireh saben hari hanya nyuto hawa nafsu yen bas ngrasa kawasa kala mangsa sireping wong lingsir dalu mung siyonggon kang prayoga papan kang pikanto sepi Nulyong ratut poncon trio wasanira sirnakno jualu maris netrolia penanuju graning arga tursena pramananta warna liya ing pandulu mulat lumaksa neng uswa den santosa wa kumingsir Tianoto laksi tenguswo mayo manjing wiro den care rire minawas yo kongsi warso warliya ben paningal den kumolong lenging tias tantoro tantu rasane nganggo paroso jroning ros-rosan kang serkusik katarik nenging pirantyo tan antara kumremet mara maring marak warus waru masuk yo waten tetap sira sering rasa karasa terus sing sasungsung samantara rasanira waring pangrasa sir namis kari kalarat dengan mawaring warna rupa wasmulya tunggil tunggil yang kanan nipun anan yang kaeningan onang-onang menak ing kanikmatan mong ing kono sakar saniro tiro mereka kating kapi saya tiwus katarimo kang narimo anane roh pribadi
wit puspawa ring sawujud loro-loro ning tunggalira maksih kekalih puniku marga lagi panunggal nyok sajroning madya puniku turung tunggal ing wasana marmanira maksih wangsul kekalih lir tresna kalawan Wisnu lamun tresna katingal Sang Hyang Wisnu sayekti tan katulu yen Wisnu ning Suralaya Bathara Kresna tan keji nanging Kresna iya Kresna Wisnu nira iya Wisnu sejati beda pamering aluyut Kresna sirna waluya pulih Wisnu ngayangan salaminipun marma panunggaling madya mung aran kembeng widi ya sing satunggal aku panakungan kang kocap ing pangkur lan pangukur pangracut ing patraping pati mung kedomang sesuk iku winasesa prapteng layon dene patraping lampus panakungan kapawiku kang putus pawatine antara kutrang krisasi rasaning rasa surut suram sumirat ing laos nuntun karkating kalbu samu barang kang kahambar kambu kambo kumambang tanman budi mereka budayan tumambo apur pirawaning tatos yen wus mangkono tamtu antara Sri Sranduning anggamu ana ingkang krasa lara salah siki tembu pilak watu ngalu mulih slungkrah bias kaleson yen wus mangkono kulup ayo ulap kumelap ing kalbu ana ingkang krasa salah siki tembu pilak watu ngalu mulih slungkrah kaleson yen wus mangkono kulup ayo ulap melaping kalbu kabeh kang dadi tresnaning ati yang sawiring karemamu piraten ayo katongtong malah nulya mrilaku anirnakno kabeh hawa nafsu liring hawa kabeh pepinginan kaki nafsu teduka puniku kalamun bangkit mangkono kawati wis tatamtu tan karasa rasaning laramu mung karasa slira lesa sawatawis tamawas pating pandhewe tan was pamawasing batos saking resik biasipun mripat puton mantep tanggung paco yangan jangesti woring kawula Gusti lir kajaling sekar pangkur mlewo keron paptaning deng yen wis keksi kunus kamang nungsani rasa yakti wus saya parep paptaning antaring pati tempati tes pawasmu pawasan dipun waspaos iku mongko panuntun sasmitaning yang ingkang moho agung ayo kinggang kulangan kulunganeki penjang yen wis prateng lampus iku malih sapademon yen wis resah anggamu dia pasrah mapan kang pakantuk lir manekung kaya kang kawah yengarsi raketo nanging pangukut yang pangrajut awya keron yakti tantara dangu suram sesunaring pamanamu katut dening kasating kang tirta wening iya tirta kamandanu ing kono dipun mirantos empakno kepuntonmu pangrakiting ngukut yo kalimput sareng ana peting pramono benaklis put-put wus lan kini reku telas wasitaning maut Gusti kula nyuwun palimirmo awit kirang pitados lan kirang yektos Gusti kula nyuwun palimirmo awit kirang bekti lan angrukti
Kawula ugi nyuwun parimirma Duh Gusti awit tumindak duraka, culika lan kirang trapsila. Kanthi anyebat asmanipun Gusti Allah ingkang boten wonten samukawis ingkang nyemperi ing pangajab tinebihaken saking sedaya bebaya rupitu dalasan rencana ingkang wonten bumi kelawang langit. Mugi paduka ingkang maha mireng lan maha mangertos tersaha ngijabahi. Duh Gusti Allah, tebihaken kawula sedaya saking bebaya kalangipan sakatipun rencana sesakit ingkang nenulari tumindak duraka piyala cendala teksiya dalasan jeblokipun redi mawi geni ingkang katingal dalah ingkang sesingitan wonten kukuban kawula sedaya mliginipun lan negari-negari warga muslim umumipun sayekosipun paduka maha kuwaos tumrap sedayanipun. Duh Gusti Allah, kawula sedaya nyuwun paduka paring kamulyaning gesang wonten ing donya saha wonten ing akhirat. Kawula sedaya nyuwun paduka tebihaken saking siksa geni neraka. Mugi Gusti nyembadani sumtem tumungkul dalasan nyuwun dumateng ngarsa dalem Gusti Pangeran kang maha wikan. Kacarita pianton ingkang minulya kang pinaringan nami makaulin nyoto anang saking popo paniti sastra samarti kala semono dados tenger kang aji makauli ngudi sinau maca pat dateng popo niki kinanti ing kadang ya misanan punika wit rikala taksih alit ngantos dewasa dados marga wahana panggilute saben waktu datang kendhat satiti lan tak beri titi mungguh swara tumrap ing laras uga titi basa tan kecicir terus angupaya yakti ngedak ngedapi pangutine gagrak gresik kang mirunggan maca pat ingkang mligi yo ing tanah Jawa luar kraton wangkonenan pandhati kaskaya aji ing seni swara sayakti niku nani
rene dumugi puputing yuswa patut dados palupi mring warga sadaya makan taring semangat muga bisa winarisi dateng pramuda panguti panglaluri Soho, soho, soho.